Alhamdulillah kompak selalu, sehat selalu ya Ndek ya. Amin. Sugeng dalu selamat malam sugeng minanggan kali keluarga besar saking Ronggo Budaya ingkang disebut kali Bapak Arifin Mijil saking Dusun Ronggo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati Bumi Minatani. Alhamdulillah matur sembah nuwun konjo kagem warga masyarakat Dusun Tambak Romo terspesial konjo kagem Bapak Lurah sak perangkatipun ugi sedaya warga masyarakat Tambak Romo dan sekitarnya. Alhamdulillah matur sembah nuwun tesen derek melekan ngentosi wedalipun bocah ayu saking Ronggo Budaya dalam rangka kol-kolan ya nak ya ngakoli Mbah Ageng Dampit mugi tansah pinarengan barokah rezekine berkah banyu mili sukses kabeh anggene nyambut gawe paringi seger kuwarasan panjang umur paringi selamat lujeng seger kuwarasan mugi-mugi selalu dilindungi dijaga kali Allah Subhanahu wa taala ya Nduk ya. Oke, satu tebang spesial selamat malam diucapkan kagem kagem fans-fansnya Ronggo Budaya yang hadir pada malam hari ini. Terima kasih banyak, luar biasa. Kalau cengakan yuk ngelilane kue Cak Li semangga dados. Bos Sengek CS, Mas Hesa, Mas Indra, Mas Cici, Mas Arif, oke. Ini dah. Oh karo ayangnya enggak ya? Ayangnya dileno lho. Ronggo Budaya.
Mugi satu tembang lilake kue spesial kejaga penjenengan, spesial kejaga mereka masyarakat Sentam Mbak Romo. DJ-ne tangan cali pesenan cakli karo letenge cambut ya goyongan tekan tidak cambut ya ayo deh goyang deh iki lo ayo lo ada pemerti juga Batu Yanto juga sugeng dalu oh yeah ayo lo enak lo ayo deh tebang yang ada Tiara kita goyang Wahyu sama Jaya Satria Jaya ayo lo enak hidup terdekat.
bos-bosku yang minta tiara spesial buat fans dari Duren Sawit Bogo Tanjung ya, sudah dikasih. Oke, yang lajengaken ada bosku senge Linting Daun dari bersama ada Satria Jaya Audio. Terima kasih. Ayo sus sur sur iki loh ayo sus maju sini dong. Tongkek sus weh tongkek iya tadung hidup iku ada sekodo nah tadung hidup ayo
Ijo. Ayo jelok Isus. Bisa, ora iku lho nek kasih gembel-gembel lho, gue mantus. Ayo lho, ya Wita. Limon, bose. Monggo sing kedua seragenan ya Mas ya, diketerukno ya Mas ya. Duitnya teles, Mbak. Teles. Sabdo pandito mring sliramu dadya sisianku dadya sisianku Gusti piye kok bos tresnaku satu loro siap iki lho
Turi ada Liwo. Kalau cengakan kembali ini satu permintaan ada satu dua. Spesial buat bosku. Nadi cair kata pose. Lemu mata yo tipe apa ben kamu mata.
banyak sama jika matur panglipur, matur sembah nuwun kejegateng bos-bosku, bos sanget CR.